Ayo. Gimana aku ini ya, Rek? Ngomong prank. Ayo. Kulangnya sakit. Capek banget. Ayo. Ayo. Ngerti? Rek, andi lah Ren. Oh balik, mari kita budal karo sorti balik. Oh, aku memang gak petuk pas ngenteni iki. Ayo, ayo. Awan lah arah dulu. Kalau sotek ke orang piro. Mulai dari caan ayo. Dugi kuar. Garam di mari. Mari di serta di mari tidak bulan. Ayo mari mari ngene. Jaga mana? Garap di mari. Dan kursi awes, dari sekali dia. Tuh bawa dan kursi sekali, ini sor. Ayo wes. Mari yuk. Mana sana yo? Pak ini. Mata yang sopong ini. Lewang mau nih. Wong ngarit balik. Langsung jauh. Iya, dan dikarap dan mari le mari ki sore nanti rumah dikira dan kali menisor ini saya udah karap dan mari udah rek putih Rek, nanti si Raden gak nyang paling kok. Pesawat nih kayak ngene iki untuk kuwae yo. Paling mari ki nyusul. Kok balik kok jam 8-an iki balik. Apa ape apa? 8 lagi. Turun teko nyang apa ora ya iki.
paling kok. Nyang oleh pirang-pirang dino iki kate anu nyang oleh pirang dino telung dino gak petang dino le. Oh, lah yo guys nyang pirang dino. Waduh Kak yo sekali pocong ngene yo. Woi. Kok aku gene sak meter. Golek sak meter kurang kok yo. No dikesak tenang bungsu tak pulang tak sewakno. Lah aku ora, nek tak rupakno omah. Piro kayu rek? Ayo sile tak putar. Ayo. Ngasur rek, begini ya, ini tadi belum mari. Ayo, begini ya, begini panas nih rek. Gimana dong? Pak iya. Sampai mari kita bicara. Bos paling. Yo. Andi Raden yo. Sampai sampai becek pas sih. Ada rene. Kanyang kali. Boleh kanyang lah yo. Iya boleh. Bapak boy. Kiri rek. Mana ini yang lu kon? Oh, kiri opone sih. Kon gak krungu ta ban iki. Bisa. Ban iki lho opo? Lho waduh, opo rek temenan rek? Kok tak ban temen rek? Oh, kon iki. Oh. Tak serapang lho rek kone. Lagi ana sapa sih iku? Eksekusi. Arek endi kon? Arek endi? Anak siapa kon? Arek gini. Weh, kon ndak cekel karo kene. Oke kon, nanti kon. Hah? Nanti kon. Hei. Nanti kon. Nanti kon. Kon, kon cilik anak siapa? Aku.
Lah aku gak kena terus kamu arek-arek. Mulai wis no, dari sana kono kabeh mulai wis. Iki kena aku. Kon jemplungan. Iki sing Kon ana sapa? Ana sapa? Ana sapa kon? Tampang. Kon sapa ini? Enggak, Cak. Iku dhewe, Cak. Nganu mang, Cak. Baru-baru kudu arek kene rumane. Kon arek sapa? Kamu ndi kon? Kamu loro. Lore gemblong iki, Cak. Mangkane kok padha nakale. Wah. Putune mbok nang ngono ku yo. Putune mbok nang dak-dak ngene iki putune mbok nang yo. Oh. Menang. Oh. Apa kira? Kapan nang kira? Lawan ada. Kapan nang kira? Tadi kira. Kapan nang? Duwe. Tapi ini urung bayaran. Kok nanteng lah duwe. Kok iso ae. Iya. Tambang lho. Mbok. Lha apa anakku rek? Iki mbok putune mehan. Aku ngaso dek kene karo arek iki antem iki tadi. Aku bisa iki. Apa sing ngantemi? Arek telu iki. Mbok sitone mang mlayu nandi. Keblon melok ah. Yo, melok. Nek mas semua yang lama. Nek kono lebih daplek le. Tak kepiling lek kono iki. Mbok kon boleh, Mbok. Boleh. Boleh. Boleh ono lho. Yo yo, Mbok. Blonge gak mulai dah. Mak. Harapan durung mari. Yo nek kamu mulai arek. Ayo wis, mungkin lo harapan tutup nemen wis. Tutup panik wis tur-tur. Penting bayar aja ayo. Waduh, awane dalan panas. Dengarnya mandi Tegal Lor, mendung tuh kini panas. Terus, di kono kok ana wong ngetok kayu. Parene ae po. Joko adite dikek. Joko ae wis adite. Terus, loro kabeh boyo itu kono. Dik, Senadi Dek. nyarit anu ndelok kayu. Oh, Ale kayu ndi? teko Tegal Lor, gak kerja awakmu. Ora, wis inginane ora. Teko Amerika aku, teko ka ono. Oh, tadi gak golek lombo iku ah. Yo, Oh, wis suruh. Terus kita pamit bulan di. Bulan terkali nanti. Ini lah negale ngono sangane teman kemayang. aku iki ate mulai seado nyelarin wis. Nyelarin apa? Anu, Oleh kayu. iya. Yo wis. Ini. Ayo nih. Duh, pegel adus-adus ae wo. Tuh dalane lundu Dik. Yo iki kok iki. Iya, Beneran kayak terang ini. iya. Kang etane kali ya. Karpe. Baliku sing kata deh etane. Oh iya wis ayo. Ya.
Mang isu teh udan nih. Lagi pemanas. Kali ini dek kene. Aduh saya oh somo iki. Kembali nih kau boy kiri. Langsung dulu tadi. Kini ada cukup. Sekali ada. Iya. Ada cuma ada kali ini. Beneran. Beriklenya dah berik. Bawa mainnya ini. Mau eh. Kayak pada air dia bawa jatuh. Nih dukur kono. Itu yang galat. Kari. Jalan di ayo. Aku biar aku terus ngampar. Yo miring delok lodro karo Pak D. Biyen. Kayu kok. Engko ae wis lek mulih dicukup. Wis. Aduh, apa panas. Macam embas sampai luntur. Kalau wedaan barang nang tegalan no. Iya. Tuh kesini. Ada rek. Iki. Embas iki jalan sila ceki nemen. Iya. Lebih kaya kok yang dalan. Ayo. Lori ini. Aduh. Mari ana trail balik le. Oh, iya balik. Ngidul kono. Ya wis kono wis. Ayo. Tuh, jalannya rusak ini deh. Iya di aspal iki. Ya lagi sepi wae jalan iki. Kayak wong kerja tok. Kaca ndek iku nah. Iya di kono. Panas. Iya. Kayak sampai boyo. Ora lho. Pas. Iku iki Serbian ana bome. Ya. Iya. Masa kan durung rolling. Ora ro aku yen. Oh. Aduh, mana panas ini. Jadi, awan ini jalan si panas. Boyo ibu. Tuh. Lai wilayah Jabo saiki jalan si panas. Ya ada hutan kan. Iya, sedino udan tok. Tekale sapa iki yo? Kan bu. Tunggu sih. Oh, sire kene biyen iku icake bom sing meledos. Oh, kon jero mulai paling. Wes biyen ngono. Mau aku cek mulai nginane lho. Iya. Sharman nanti dek. Memang kerja. Aku niki kira awal nggih mulai. Di badhe sing ngene. Iya.
Kan turu Dedi. Aku deh ngai bos saya. Bos Amerika. Ora. Bos tak gawekno omahan di lor. Oh iya dah. Masa gak tau ru. Nyuruh lah jeraka Amerika iku. Terus warani dene apa? Orang Amerika. Tadi kan wis apa? Aduh, karo gemblong karo cebole sik bikinane mule teko kono adoh. Mondok lah. Iya. Sakele Mau de posoan ini ya. lah yo Boyong. ben yo tahun baru. Iya. Yo ben nyangono ngomembok. Ayo bakar jagung ngono. Iya wis tak parani. Lo ada buku. Iya. Yo lek pokoke njaluk nang bos. Itu kali yo akeh. Iya. Wake wae kali wong boyo. Iya. Minane loro di Karaware. Piro bayaran iki? Piro ngene, go piro awak Pacet ta sedina 100. pancet paling. Wong awak winginane iku ae. Jadi tangan kane bos rare oleh piro iki? Doke 500 le. Awak oleh mek 50.000. Ngono ku yo wis teko anu iki, tekali. Jarap deh gede. Ini soro nang Indonesia luwur. Oh. Wis ayo mulai. Wis asar ambil nyuko kayu mangu. Oh iya ayo. Wis ayo. Yo apa ya mbak loro nih? Koin aku doa-doa barang. Ayo. Iya ya anak kayu. Ada ranis oleh ake. Aduh. Dari mana Yes. dak? Bokmu gede nggak belum? Medai kayak pocong ngono belum? Cak seger. Assalamualaikum. Bu. Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok ganteng ini si pacaan iki opo iki? Putih. Lah iya ya opo ibu ijek pedhaki ku mau? Caranya cak seger. Cek seger. Cak ganteng putih. Lek temen-temen putih malah koyo belu. Sampeyan ru belu. Kok pocongmu? Duk ta di pocong, beda pocong mbek belu. Iya. Tapi ganteng ya lu. Iya tenan sip. Putih. Sip tenan. Saiki pelajarane saiki tambah-tambahan ya. Iya. Bisa tambah-tambahan. Pada aneh lu. Wis sik tak tambah-tambahan sik tak tes wis. Sopo sing iso jawab ngacungke? 5 tambah 3 ana piro ayo diitung mbek tangan. Aku. Ayo. Wis. Ayo sampean saiki 10 ditambah 10 piro? Cici. Siji waduh iki parah iki wis. Opo ya tak sakjane. 10 ditambah 10 ana piro? 60. Oh iya sip. Saiki tak bedhe yo. Wong menek klopo ketok apane? Ketok wonge. Heeh. Iso ketok wonge. Wonge menek jalan teko iso ketok wonge. Oh. Ih. Lemut lho ya, aja salah paham, lemut. Wong menek klopo ketok apane ayo? Ketok wonge. Yo salah ta, kliru. Wong menek klopo ke yo. Oh, ya ketok goblok. Ki klopo bunden ndek penek. Itu sih. Terus siapa sih? Yo, nek saiki Ayo. Ah, hubung sore nang Radene. Iku kan oh yo. Mak boleh. sang tim dan tulen. Lawe? Yang kejawan. Oh. Tuh
kalian merdu rupanya ono jimate. Erik mlebu. Oh ya wis. Pinulik nunggunya. Oh iya kan. Ada siapa ya? Naik tambah lho dikit nah mau ngene. Oh. Lho, iku ndome Raden kok ana sodik. Parani ae kok. Assalamualaikum. Den, Raden. Yo, lungguh. Oleh lunggui. Oleh lungguh. Tolong gue ada kau aku. Oh, pegelar eh. Kene ono gorine anak temu. Ya wis. Kon mang napa gak nyang kerja? Jak sodik kok kok. Nandi? Kalung. Mendek. Kok gak ngarani? Barang sopo. Lah iya macam iki non. Iya lali ya, Pak. Sih. Masih nggarap arek telu mang. Coba. Aku, Memet, karo Slamet. Bos marani. Oh, ora marani kowe. Lali aku. Ini kamaran belas bos. Lali aku. Panggilan tok yang kira apa ya? Pakai utang. Perlu bayaran nih, San. Bayaran. Heeh. Taruh mana? Kira apa bayaran aja. Oh, inginan nih kowe mari bayaran. Yang kayaknya kopi ada. Yo tarik kopi nih. Kok dewe? Terus Kayak kopi dewe, kira mau bani. Lan dipanjingne kon iki. Wong banyune ora dikaneno pisan. Mbok kaweno ning jero ngono lho wis. Wih lo, oh duduk. kita beda. Den. Dimasak. Mantan baru. Kalbungan ya. Kene iki dayo, mbok menjero kok kaeno kopi. Oh ngono. Wis akeh wis aku pasti dayo meksa iki. Ya bayaran ganti. Iya karo penteon. Wis aku boleh aku. Ya jadi ora kayak kopi. Ini di sana. Kano noi. Loh. Kamu. Yo rek kopi ini rek. Yo ngono langsung dikakno kopi. Yo boy. Aduh ae kon nyetek dhewe iki lho kompore nyepak. Jelasin doi, kok ah. Iki lho lepekan nih. Wadah, lepean isi banyu. Wis, Yo po arepe. tambah isi ya. Opo niku? Susune. Heeh. Waduh, mendem. Golek ae. Masuk bukan masalah. Oh jadi yo. Sebenarnya anggap karena rokok. Buku ae belum bayaran. Oh iya. Buku. Yo boy, wingi dik me Herman kayak kopi adem nyanyi no gelas sih. Kacocok gelas di korek. Gendeng. Banyak banget. Rokok ya. Kira-kira pos ini. Oh, karo. Saudara enggak? Mana? WA wis. Cok. Wis, oh makanya. Lek tuh, sapa iku? Mal bos. Kae dirasani wis teko yo. Rasane aku kon, kok nglamamen kon. Oh ini kok. Pasik yo alane. Masuk aja. Ano, apa ngono rek? Anu lu. Tahun Raden yang kerja apa ora, Mang? Banget. Bawanya. Orang dicak sotek kok tuh gawe. Kayak apa? Nganu kandang sapi nih. Oh. Sopo man sing nyang aku Memet karo sapa iki jenenge? Slamet. Oh, boleh gak piro? Kate asar lah iki lho. Mari kabeh garapane. Kurang titik pinggir isor, kurang titik pinggir dukur, se rada akeh. Kopi wis. Ya magrib iki. Boleh?
Loh, isi orang kopinya udah No telepean nih ngono. lagi banyu apa ya putih Gak semut tok, Bos. Masih dicucuk ya kan nih. Ayo wis mulai. Ayo, Kate wis. magrib ini. terus mulai Wis. tenan kon dik Karena Wis bayang lah rek. Ahli nih. mape lah nang Mei Mari aku mang terus apa wiki para miss call terus tidak nang kene. Kok dipakai tang ngurus bayaran Cak, rokok tak Aku mang gak ada kopi, moro ate cak ini ate gak ada kopi mang. atau yang kare tuku rokok bayaran mulu kerja oleh pirang dino Nah iku. ngono ada jalur bayaran ya opo dik kosok dikini lho bayaran anu kerja seminggu bayarannya mek seket Lewu ayo kok. Yo mau di tangan kanan. Jangan kalian Iya. ngajak. terus Tapi winginane ganyang dadi aku kok apa. oh sing ngene wae sing kate tadi tangan kiwa ya lek Tangan kanan. lek kanan iki loro dik table Mulai wis setelah magrib. kon mau ke cak omongmu kene Marani nang lare ono. opo Oke. yo ini kembali nang omahe paling kok Main yo tahajud. Takut lawang yo Jam piro? Jam setengah coklat ih. Ayo wis setelah magrib iki. Dik. Kulo adan ini. Loh, Iya. wong aku sing kate adan iki. Aduh, mergane suara sing adane langgan dukur iki cempreng. Jerman iki ngadani yo. Gendeng-gendeng. Yo ora kena ngono rek. Ya Ayo wis, wis, tak dikit-dikit aku yo. Ya wis. omah cidok mulai dikit. Yo yo ta. Meneh tenan aku ya, Dik. Metu. Golek apa yo? Wedi ngono kare gawe pondok apa kayu. Coba nang Indonesia Kita lho. nggak pondok tak? Ya sido. Misalkan holonganmu lek kudana kepanasan. Bubuk. Aduh, lek kubuku. Yo gak apa-apa lek kubuk. Lek pondok lek pirang tahun kemulan lebih lho mondok. Nawe gawe pondok koyo di daerah wetan ngono. Ora apa-apa kok ono duwike. Jeneng bos ya ono duwike yo. Daerah iki kan bayar. Kayak bangun. Iya yo ngomongi deke. Dengan Islam memet tuh. Iya. Koni menang tuh ae. Kon rumahnya meneng ayo. Lah yo. Kopi. Oh iya. Waduh kandane wadem. Ngerti kilo tuh. Paling iki anu, kawene manisu iki. Sata yo. Kopi emang isu itu. Iki saya ono banyune ngene. Ngembun. Yang balik juga tak belang ngene ati kok. Aduh. Kok harus pakai magrib ya? Apa pada sembarang bisa? Ayo, nulis. Ayo. Ayo. Kenal namanya Bora yo. Iya ayo. Terus anu ini. Mari ki nggo mari maghrib sama Marisa nang omah. Lapo. Ya iku ngene duwe rare sing gawe bayaran Senin beni. Oh iya. Iya. Yo, Kok ono acara barang ya ana. nanti Nang blok ke Langgar Tengah iki. apa? Panarian apos. Anjari piye ngono. Oh, lah. Kau melo pajari. Oh, oh. Kali berarti awakmu. Karena Sik sibuk awak ning sibuk. Lah wong mek cekelane HP kopi yo. Bisa sibuk e. Yo. Emang dari rokok lo jadi ketipu jadi. Kurang tuku aja nek kurang bayaran lo. Lho lah kan jalur bayarannya apa? Makono kerja mana pina dito. Tadi na telepon. Kan jalur bayaran paling mek oleh 200 300. Susah gak duwe ngene iki urung telepon mama awak ngene ya. Banyak mama lo aji. Urung telepon mama. Eh, Wis bayar. Terus yang balik. Yo. Sesuai. Sini. Iki layanan OB kae lo. Gunung Masalah ikhlasnya kena. ayo direi. Lah iya. Anu, gelas rusuh kabeh. Waduh, percaya lera iso di umbe. Ngerti gini enggak?
Gak apa-apa wae disuntik. Kowe iki. Ya wis, kamu deh yo. Yo saya mulai. Alik. Jadi malah nang bisa nggak marah. Alhamdulillah kopiku kagak kasih tadi ombe nang wong-wong ini. Cinta gawe, kena gawe kok ngene ning. Kayak jerois. Terima kasih, tak manggarai. Dino suarane Suher mana wak? Enggak sih. Neh, tak bedheki sapi opo sing iso nemplek di tembok. Sapi dulinan delim. Ya ora iso dah. Ini Ayo, lo sapi rek, aku, ayo. ini lo sapi dermen. Wih. Ngaren gemblong iki pinter. Iku mau mari mak apa dek omahe. Oh, ndek iki wong mbokne. Mangan. Divisi mbokna mang ya budal. Terus Wis wis ngono saiki wis kira ah. mulai ya. Hati di dalan lho ya. Oke, asik Sampai terbang-terbang iki. Boleh. Bedake iki. Hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.